Wekdal sampun tukar telu. Heeh, ya diparingi ane ndak guyonan ayun-ayun ya Bu Parmi. Go!
kaya ngene rasane wong nandang asmara Allah do dewa Jawa takut welas sono uring wa mame besok kapan katakan jajar lan wong ayo umpamane nakodro tanpa prahu sasatara dan jeletri anyidam sari as moro Terima kasih.
Duduk kalau keling lho. Oh iya disengeni iki mau. Kusut teman-teman jemur para tamu kata Sobat Putri, makatan kalau mau, saya sering lagi kocok-kocok boleh. Wah ayo nanya boleh ya, wah aku rakelingnya no. Wah jauh lah aku tau yuyu. Arep digobyok mas. Wah digobyok eh. Lah keling ya mau orang kodok. Orang di sawat karo gedang omara ya. Alah cili-cili ya. Ayo. Lugu ya baru cak. Tau payu ki gandeng kakek pinggir kakek payu bening anakku sing bagus dhewe suaramu serak-serak piye lho mas ya ki mau kakek payu bening aku anggar ketemu cerah foto anggar sing wonge gondrong kuwi mare-marai besok kepintar sekolah yen wis bisa nyambut gawe
kutu mlaku sabenere. Matur suwun sak ucap-ucape sak uni-unine penting awake dhewe caos panglipur para tamu do seneng midhangetaken. Engko nek wis bubar iki awakmu rampung kowe golek omong sondo. Ya wis ngono ya, aku mundur ya. Monggo kaca-kaca Dianada Putra Nusantara. Aku beda dhewe. Ala nyopot kursi lho. Hah? Lah kok dikira wong ning prapatan aku ning kowe. Ya Mas. Ya. Rombongan era tau ketemu yo kayak kowe sih. Lah yo nyong yo. Asli seneng nyong. Lah seneng banget ya. Yo ketemune ketemu kelingi nyong seneng. Ya kanca mancing. Iya. Oh masa Mas. Oh,
Aku wingi melu campur sari kang gersing ngendang keling aku nih ngegomi dhisik. Yo ngono kan yang keplake rong didukke aku disengeni keling aku nduk. Ah ora kompak kok ya salah. Lah iya. Lah kok ngenteni bobol aku no ora kok ora ngene kode ngono. Biasanya dikode kaya bal-balan kaya. Biasanya dikode kedepi moto. Wik wik. Ya. Lah motone rada gatel mergone Mas. Lah iki aku nemu wulu. Thank you.
Sing nyanyi angger rodok blenger mluntuh ngene iki ya. Ya ngene Mas. Heeh, sing leboke sego kleru nduk. Ya. Naliko kagak pake monggo suka mencangkat-cangkat wonten langgam kangen thank you.
sampun katuraken kagem Bapak kula wingi Bapak matur sembah nuwun ingkang sampun request. Ampundi to Mas? Mobile Pak Parjo kene nuntuke mbok reyokan Pak Parjo mriki. Nggih, monggo Pak Parjo. Saben bengi nyawang konangan ae aduh cek manjer aku manjer iki ora penak banget iki ora ora penak ngene karek Amjar. Eh, pala ni. Aduh, satu. Yen mama jan. Asoy. Asoy. Amjar. Janur. Gue gantin kayak ngepas-ngepas kayak mancing mancing aku kayak piye-piye dan gitu. Omay ada kamu kok ya Mas? Iki suara kanggo lagi. Oh malah Mas Ano. Eh? Podo gondrong. Saya kira soalnya ceklane pas petot soalnya. Nah iya. Iya. Kembang wai wato. Oh oi. Dino niki pokoknya lakonnya Bas Petot ya, kayak jenenge. Pimpinannya siapa pimpin Bas Petotnya? Eh? Mas Citek. Pimpinan Ambyar. Tuh, kayak lho, sing nikol Bas Petotnya jenenge Sarno Edi. Sarape kena, edane kumat tadi. Sing kulinan yang kereta. Iya, ngonohnya jenenge Sarno Edi. Enek bengi Sarni. Iya. Pak Citek. Uwe. Sarwi. Iki karapan jo, iki buat Jepang karo kendang Banyuwangi apa Banyumas ya kayak kuwe. Ya rada ambyar kuwi. Wis ora apa-apa jenenge kendange Jawa-Jawan. Terus teko ndi to, Bang? Ayo kowe. Panas utian. Sanjine piye? Sanjine piye? Aja meso-meso, aja mepet-mepet. Aduh nyenggol Mas Siti Mas. Kawer. Pokoknya yang kini serah kudu pakem. Wis penting ayang ngono Pak Angger. Ayangnya Pak Erwin ya. Pak Angger tamu ki iso ngetok ke ujung gigi ini aku seneng. Semel. Semile. Terus tak ke. Mau jalur reok lho Pak Parjo. Di reoknya ini? Pak Parjo siap-siap nge? Udan panas. Di udan. Di udan nih. Nek awan. Kok nek awan sih Mas? Bengi di kemuli. Ayo dong, angkat ke reok. Cepi ngono. Sesak ya Mas. Lagu yo iki pas ngene ya.
nenek sing edan, ayo tutup ae. Bae. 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 Oh, bae anak pastor siapa? Pak pastor panas. Aku mau sudah dirapain lah mari ya terus gedangnya Pak Bambang mau gedangnya temuteng gerang ada cili sisan gedangnya iya ini jadi Pak Parjoy udah lo anget ya bu ini orang enak sapamnya tak kira Pak Parjoy tadi sapamnya yang tidak mas lembu kita yang sama yang sebelah iya jepun je iya tak ke Nadin Wadon Serton senenge banget ora bisa kumpul minum manis banyu Pak Parjo jenglenge sampun nggih reoke wis moto mawon soalnya mangkene dados tiyak sing tukang suwuk boten enten orang nggawa masalah nggih Kaping Gunung request saking Bapak Parjo selaku RW 001 Nenane Alala Do iyo sinande nande Parjo selaku ketua RW 001 sepeda paling matur sepanduun ingin sampun paring bunga surganipun kagem Dianada juga sekali lagi dari para tamu undangan monggo ingin badai request maupun request lagu langsung saja ambil amplop ada di depan panggung iya kesinande nande Thank you.
kami yang berbahagia, keluarga Pak Slamet kali Pusar Mini turut mengundang Bapak Ape Junaidi. Loh, tulisannya bisa tadi lagu toh? Nah, iya kan ini, padahal cili-cili ya mas. Bapak Suparjo, Ketua RW 001, Bapak Mayot Nur Sabah, Bapak Misat, Misat Ahmad Miharjo. Pokoknya kalau setiap orang punya YouTube, pasti dia kreatif. Lobo aku golek no bungkus kongguan to iso dadi lagu iso. Baik matur sembah nuwun Pak Parso ing kasawur paring Toro Fitriah kalau mau sampun request caping gunung. Mengapa? Ini mengapa satu kok mengapa dua ini? Jadi sebelah mana? Katanya banyak ibu para tamu suka minta ngatakan seksion yang ingin kita untuk season yang terakhir. Nalika ing wayah sore among bangsa ngawe awe hang leleko mong atoni wae seliramu was ora ono panggung langsung cerita-cerita kayak larut neng pinggir kali oyo lupa awakku lupa
Saking PT Tirta Makmur Sentosa. Niki penyanyi lagu ana cacahe 5. Neng kene penyanyi padahal gering 3. Ya, saya ditake. Neng pinggireng kali ayo. Only